Kapok pora kowe. Makane dadi wong wedok rasa celak. Pumpung enek lanangan ganteng ndang disawer. Jack Long. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Ibu tuan rumah, yang terhormat para tamu undangan, yang terhormat para masyarakat daleman, merekasrat. Eh, kok gak penak toh? Kok daleman kok gak penak toh? Apa? Kedaleman. Loh. Daleman. Yang terhormat para tokoh-tokoh ulama, tokoh janganan dan juga ada tokoh bangunan. Eh, ora enak tokoh janganan iki. Tokoh-tokoh guru, tokoh-tokoh kiai. Kami dari seni campur sari pesona Blambangan mengucapkan minal aijin wal faijin, mohon maaf lahir dan batin. Al-Fatihah. Eh, apa toko iki? Apa? Anu, ndonga. Ayah harpe ning dia, anu nyawer sik ya lak mlebu ya, kena nggo setoran mekar sesuk yo ya. Artis utangan toko iki. Ayah, perkosaan dedek bentar ya. Eh! Wedok murah mento. Si. Nyapa? Lanang. Cek digenani lanang celeng jarene. Eh. Ora apik ngono kuwi iki. Ya lara-lara cilik-cilik iki. Isun iki wadon nak ye. Cuma ana titite. Ora oleh ngono kuwi iki. Somben lak gedhe aja dadi banci ya, Le. Ora. Cukup aku wae. Karo awakmu ya, Cong. Lambemu. Ala padha bencongnge lho. Ngawur lambene sekor jeplak, waplek kowe engko. Piye? Digoleki ayah bagus lho jarene. Kak, ayah sapa? Ayah bagus. Ayah bagus, ayah come here. Niku tukang kendange, Bu. Doyan banci niku, Bu. Lah kok ngerti? Apa tak karo kowe? Dek iki karo aku rong bengi. Rong bengi? Nggih, alhamdulillah Bu, kula dicak ning sawah didelep-delepne. Nah. Ya kowe tre barang rasane pantes didelepne to. Kok model madel dibenakne to? Iki mau oleh-olehane jidan mambengi iki paling. Tak cepoti. Madel-madel kabeh. Oke, alhamdulillah masih bersama Nyupala. Diwoco. Pesona Blambangan di daerah apa mau? Kedaleman. Kedaleman. Semoga yang mengundang dang sesuk ngundang meneh. Iya. Ngono lho. Oleh dutang epong iki, Pong. Dutang oleh saiki anu utang sesuk isuk mbayar. Oh iya. Lah iya penting kan kena dutang sih. Ayah aku perkosaan ya. Alah kabeh-kabeh mbok jaliki perkosa iki. Lah engko piye? Sik, tak kei lagu ya Mbak Reni. Nah, niko namine Mbak Reni Garuda. Nah, lah niki sing tengah jengi niki artis anu. Sapa iki? Lulu Payudara. Hei! Ngawur lambene. Tekono jenenge. Sapa, Mbak? Jenenge kok elek to, Pong? Sapa? Lisa Gas. Iso Lisa Gas. Perkenalkan, Bu, Pak, nami kula Mbak Eja. Apa kuwi? Ejakulasi dini. Oh iya dek lali. Iya lali aku. Anyar jenenge. Nggih. Lan ya Allah sing tukang anu ku andengmu sapa ya jeneng ya? Dimas. Ayo Mas. Kurang 15.000 ngono diutang lho Dimas iki. Pi ngono ora bayaran. Mangane durung saiki ora diutang. Dudu disaur kok. Tak kei lagu-lagu sik ya Bu ya. Mosok aku nyanyi ngene iki artise sama ngadek kok blaju kuning apa iki? Apa iki? Ijo desa iki jenenge. Ijo desa lak kae udeng-udenge merah kota. Kae anu apa? Moga-moga. Eh sapa to kuwi iki? Wong rewang. Lah iya melo-melo ae. Sampe ngadek sik. Ngadek.
Wedok kereng e rambut. Lah iki lho entuk Bu teko bodine semeplok banci iki Bu. Koyo-koyo wedok-wedok. Lak megor aku karo sampean gak kalah saing. Nyapa? Wis aja purno ning kene. Wis wong wis. Wis. Halo semuanya. Masih bersama Sahiba Tsunami di sini ya. Yo ngembleki waimu iki. Ngembleki awakmu Tsunami iki. Ayah, ayah bagus dikendangi yo Yah yo. Ayah. Ayah. Ya. Ngambul mambengi ora mbok kei paling. Ayah dikendangi lah gak dikendangi tak cokot putel lo ya. Mustafa, oh Mustafa, urat syarafmu tekan. Biar saya obati dengan kepoimu cair. Ya. Mustafa sakit hati, ditinggalkan kekasih. Lalu cari hiburan, goyang sama waria. Boleh dipilih, boleh disuka, jangan diraba. Boleh digigit, boleh dibawa, jangan diraba. Oh, waria semua. Si keboy, keboy muzahir, enang ning nong, enang ning nong. Padui bah, bang ding dung ser. Mustafa jadi gak kuat, Mustafa tergila-gila, Mustafa jatuh cinta sama seorang biduan. Keboy muzahir, nang ning nang, nang ning nang, padu imah bang ding dung ser. Mustafa, oh Mustafa, urat carapmu tegang. Biar saya obati dengan Keboy muzair. Ya. Mustafa sakit hati, ditinggal sang kekasih. Lalu cari hiburan, ayo Mas Manten, goyang sama biduan. Ya. Boleh dipilih, boleh disuka, jangan diraba. Boleh dipandang, boleh disuka, jangan dirawat. Oh, ada yang punya. Nyapa? Kesel. Rene sing nyawar to iki. Endi? Mantene malah ndi to, Pong? Mas Manten. Perhatian pada saudara manten. Iki dikai lagu apa? Hah? Dangdut apa? Sampai wedi. Arek cilik njaluk mangku purel. Ora oleh le mangku purel iki. Tak kei ayo Mas Jo. Jo. Mangku bencong enake Mas. Jo. Oh, tipe ngisor nih. Seneni. Wes. Katok nganti ketok. Ayo. Sik njalukane klambi abang, sampean lak gedhe aja dadi banci pokoke. Nadane cewek Mas, engko nada. Ayo kita senam bareng-bareng masih bersama Pesona Blambangan. Oh, jumbo.
mangku pura tutup pegawean luwe penting mikir masa depanmu. Ayo Mas E, jangan di sini, ayo Joget, ayo, ayo Mas E, hey, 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 ayo, hey, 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 malam ayo Roma. Sebelah keran tengok kau berang. Pesona Blamban, hey. Semeru mangku pura tutup pegawean luwe penting mikir masa depanmu, luwe penting mikir masa depanmu. Sepurane iki awakku rodok gering kurpit wulung ewu, sangang ewu, cair ya golek ana tuan rumahnya topeng mau dengerin tuan rumahnya gak nyawer ya. Ayo ya. Gue pelaris ya, genepono ya ayah kan pianyu wangi raino lambene rusak. Saya aku tak jaluk ngombe. Jaluk ngombe.